Ojo bacono iki. Lho iki ana apa? Lah iki apa? Ana rame-rame kembang mayang iki ana apa? Aku ora arep gawe. Duwe gawe. Mantu ponakan. Pinten? Arep to sapa? Masih broto ing Trenggalek. Arep entuk Demase Broto. Kang, mentas aku lewat ana galek. Demase Broto iku rabi kawin ning ora karo Minten. Karo sapa, Dik? Cemplowasi. Gara-gara Minten ra sida rabi, kae mau dalane cemplung tak goroe. Aku ya melu kaget to yu. Kono aku ra sida rabi. Nanging aja kuwatir. Aku dek winane iki diwenehi ilmu mbah. Nggo nambani wong sing semaput utawa klenger. Di suwan ya. Iya. Suwak. Sing nginceng sapa? Aku mau kok joplang ya. Sampean ngerti manuk? Ya. Manuk emprit nape semaput disebul apane? Butrune to? Lah ya iki menungso semaput sebul butru. Kepengin anakmu iki waras. Masuk rono. Sing gawa tanggane anakmu ya awakmu dhewe, Dik. Ayo. Abane. Ojo bolang. Tanggane sampean meneh. Ya. Anane mau kita. Dek mau wis ditambani dalane mboke. Iya piye iki didalani bapake. Wis sampe. Nah wis kene lho. Kayak napas buatan. Ayo. Wis kok. Manut aku penak-penak. Penak anakmu. Penak. Ajar dong. Iya, Rek. Oh, yo sing tekan lho. Ajar dong. Ana yo sadar. Iya, ora kandhane. Nganti tenan lho. Kakek Subrata, Cilik. Iya, buatmu ini piye? Piye iki Kakek Subrata? Piye iki kok meneh? Dapat tahun.
Mas Broto. Mas Broto. Wes. Mas Broto. Mas Broto.
kados menapa Namun badya sungkap berlayu anak iko pun cemplung wasia. Dumuginipun pejah cemplung wasia. Ajenge hati-hati kakang kula. Londong kula niki dipun krenah kalian tiyang. Oh, Awit menapa wonten sauran kacang ijo lan godhong gedang raja. Cemplo badhe kula sadani niki dereng garis sing mesti. monggo kakang. Mari kula tangi yo. Kanjenge hati-hati Kakang kula iki Romenyur perso dumateng panjenengan. Hukum wonten ing Kadipaten Galem niki wonten pinten perang. wonten kalih perkawis kakang. Napa kemawon? Setunggal hukum negara angka kaping kalih hukum adat. Hukum negara kados pundi? Hukum adat kados pundi? Hukum negari lumampahipun sinten tiyang ingkang gadah kalepatan negari ingkang badhe paripidana. Menawi hukum adat senajan to boten tinulis nanging menika sampun dados kapitayan wiwit jamajujanipun. Tuladanipun kados dene tiyang utang pari nyaure kudu pari. Yen utang beras, Nyaure nggih beras, utang pati. nyauripun nggih pati, Kang. Kanjenge Adipati, yen mangke dalu wonten kentong kitir, waro Suramegara nake pati. Kakang. Ojo nganti ana tembung tundan-tundan. Kono susulen wong tuamu. Yen iso tindakke pareng kita. Jaran sakit doka ya. Jebul kelakuan ngono. Perintah kaum pawongan supaya nggorok parang glontung. Ora tedhe maling-maling. Pancen kabeh pokal gaweku sing salah ki kudu aku ning dapuramu. Kok aku salah? Salahku manggon ndi? Amun mripatmu pecah gobok ora budak. Sek masih bloto kae calon mantumu ning apa sebabe gelondongmu cemplung warfiah mbok tono-tono. Entu aku ra nonyolke malah kaporo den Mase Broto iki tresno lawan Tempo. Padha-padha tresnane. Raja, ning kowe wis duwe utang aku, kowe kudu nyaur. Tegese utang apa? Utang pati kudu nyaur. Pati. Niki sinten, Pak? Den Mase Broto. Nggih niki Waro Gunasedo. Kang perintah pawongan kami meleh cemplung. Sampun dipun Allah. Kabeh iki saka reka dayane Waro Gunasedo. Kula semanten kula nggih pun jodohke kali anake Ki Warok Gunasedo niki menyang. Ya Mbak niki mboten terima perkawis. Niki namine Suminten. Niki kang dipun jodohke Anake niki. Lah niki nganti edan kados ngaten lho. Edan. Mas, mari.
Indah, bapakmu mati. Bapakmu mati. Ini, ora usah mbok ketuni. Bapakmu ki mundur kowe kakakku. Kowe kok nganti kaya ngono ki, dalane opo? Rapi deh. Rapi karo sapa? Den masih iki lho deh. Sembrono masih Jawab. mesake kalih Suminten. Ngantos direwangi edan niki bot-bote tresna kalih sampeyan. Panjenengan kados Menawi kula nggih manut kemawon lah. Cemplok terus pundi? Kersa Cemplok. Iya, Pak. mesake karo mbakmu Suminten. Iki mergo tresna karo Den Masih pengen dadi bojone. Piye kok? Nggih kula nggih mesake Pak, ampun kula purun diwaya kok Pak. Gelem diwaya tenan. Ono. Gelem Mesake kok Den. Den Mas. Jalan-jalan. Niki pun cetha wonten ing Kadipaten Galek niki pun tentrem. Menika leres Pak. Tentremipun Kadipaten Galek lumerek wonten Desa Wungu. Sasampunipun nimbali ketoprak bakti Kuncoro dipun paringi panjang yuswa. Amin. Cakekke rejeki ingkang melimpah. Diadohke marang Sengkala. Sengkala dina taun bisa kasirep dinten sakmenika nukulake karahayon katentreman. Monggo sesarengan gembul Kuncoro. Ibu